pisan langsung kecantol petuk pindo kepengen nyenggol yen ra petuk ati kondongkol karo kowe sing paling katenon. Aku ngerti yen kowe wis kondang ayo nek ora ono sing lawan tak kira atimu tenanan jempol mau ngajak kucing-kucingan. Maksud pasti memeluk ke gunung meledos wanune ndundung tresnaku kesandung kowe seneng aku sing bingung tak belani mondar mandir nanging aku kok malah diusir ora trimo yen digawe lara awas sing jarang goyang ku teko digoyang ning tengah kelatan cemeti nek sodo lanang kanggo cabang bayine kowe yen ra katut ala gawake BMW yen ngono mesti katute karo BMW. Pisan langsung kecantol petuk pindo kepengen nyenggol yen ra petuk ati kondongkol karo kowe sing paling jempol. Maksud pasti memeluk ke gunung meledos wanune sandung kowe seneng aku sing bingung tak belani mondar mandir nanging aku kok malah diusir ora trimo yen digawe lara awas sing jarang goyang ku teko digoyang